sik diremes aku. Aduh. Makane aku ya rada koyo. Disconnected. Koyo arep ngelenggon. Lho yo, iki piye koyo ngene? Mas to, tisu. Tisu Mas to. Jenengan mbok wong mriki, gek mau gek ngoten ngaten ora gelem rene. Sing pundi Mbak Yanti? Sing bukang ya. Nggih, kita tau jos. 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 Niku Mbah To. Mbah To ya? Kok jenenge garang Mbah To kabeh. Nek Mbah To akeh teram. Lho Mbah To mpo. Mbah To tok kene iki. Po gak jenek jeneng liyane. Mbah To jenengan boten mriki Mbah To. Gek nang mriki to. Weman lho ya mumpung enek lho Mbah To, meneh kae. Mumpung kepanggih kalian kula. Lho, eman iki. Ado-ado kok Solo lho iki sinten. Mbah, Solo lho kula. Solo godhog. Lajat dulur wedok iki gak dunggahno eman.